ngerasa kayak karo poro badan halus, badan halus. Bapak nih gelik-gelik nunggu darah nih cek. Bocah-bocah do jengklak jengklek gugu karpe dewe. Iki anggap mungkin apa? Eh? Ayo, weh. Permaksa dulu putra. Ayo, mulia, weh. Parah. Apa nih kau menurut kebenaran? Seneng bendaramu. Iki jangan lagi. Waduh, mati aku. Ayo, siapa tau? Cemarai sama mau. Cemarai Petro, Pak. Apa? Petro. Gini ki Petro. Kuiki sing pinter. Bodoh kuiki ngandani karo sedulur sing bodoh-bodoh kuwi. Ora malah jeklak jeklek. Ura-ura. Iki mau tembang ijal ijol. Sembah jundi kok ijal ijol. Ayo tau. Ki, cemarai. Cemarai siapa? Bagong, Pak. Coba. Bagong. Nah, gini ki kowe. Upamu kaya ember. Dole batan. Ayo, aku ki sing nom dhewe Pak, nek ora di nek ora diajari gareng aku ora mangkat. Iki ya ngono iki. Senengane Petruk Pak wong pinter jenenge rak Petruk. Nek Petruk ora marahi jane ya ora. Ade dole batan. Ayo, sing marahi sapa? Sing marahi Semar. Ah, kene iki Semar. Metu meneh kowe. Ya ini ra turu-turu. Payar penting melek ayo ra. Padahal nyengeni anake. Rumang sare teko-teko kok ngamuk-ngamuk. Kelakuanmu koyo ngono kuwi ya. Bocah ora urus. Bocah nek goblok. Lah nek ngerti nek goblok ora mbok sekolahke biyen. Kok wajibane wong tuwa ki nyekolahke minterke ora mung nyithaki tok, Pak. Ngono. Kowe iki aja Pakku tak dosak payu-payune kok. Kakakmu kok ngono kuwi ta? Ya kok ngono kuwi. Ora ajar. Ngerti ya kaya ngono kuwi lair cepel tak guwak nyangkali. Wah, ngerti nek urung piko kaya ngene malah biyen ora lair. Eh, Bapak. Penyelakake mbokmu. Yo beli gaya aku kira. Rado Rono. Buah kau ni dah cili atau? Buah kata mak kerutuk. Jan, orang jarak kan orang rasanya podo kok. Orang jarak. Terus, ya ini Semar kau nak ditimbali Rono tak? Mengkuto Semar, Semar beli. Ay. Bergegek gudeg-gudeg dilatono Sadulita kok lha kok mesti ngono kuwi pakeme Semar kok apa iya ditonono Siwa Badranaya Siwa Semar Taidan pancen nek bapakmu kuwira ngono do seneng ya. Iya. Semar iki aku pokoke. Lha nek kowe muni ae. Kuwi ndekku, mudeng ora. Ora kena. Ayo muni omeh. Tuman kuwi, sing rawuh iki sapa? Iki daramu ki lagi susah hatine, ngono. Kon goleki daramu Gatut Kaca. Ngerti? Ayo muni. Tuman kuwi. Semar nek nesu kaya ketoprak. Hanggepmu apa? Daramu ki lagi susah. Apa kowe njaluk di? Nong neng nong neng nong neng nong. Anake wong ora teges kaya ngono. Gus.